Realista, mantap. Hasil akhir pula terakhir itu sedikit di antar kita mantap.
sing cilik, Di. Hah? Dua sing cilik. Loro setengah wae. Loro setengah. Karo kakak nak telung-telung nem. Sing cilik nomor loro. Heeh. Adine gede dhewe wae. Nek tidak. Nek telung dhewe. Sing kayu. Rambung cak kayu teh. Rambung cak kayu teh dapat dong.